dia. Kamar mandi ning mburi ah. Aku tak mau terah ya. Lagi main bukan ngeter. Alah, di lu as kebelet kok. Ayo terah. Momah. Oh, seneng. Saya uang pacaran iki. Ora wani kok. Tak tapi lah kok. Alah, modong terus kok wis kok. Iya ya. Lo dhewe aku. Bocah iki nang kentel amat dhewe. Ini apa ijak kok mungkin ya? Wah, merinding aku malah. Wah, sudah biar lah. Apa aja? Wih, mana weh? Mabuk dong, apa nih? Setan apa gede kok? Cuk, weh. Apa lagi yo? Setan. Setan apa leh? Wes kok ono setan. Bosen aku kowe. Keadaan kok. Dungu ora kowe. Pijet kok. Hei, dungu apa ora kowe emang ndak dungu ah? Suara tekek paling ah. Kok ora suara tekek wong abane ngono tekek. Gua piye ya dune? Tiliki ae ayo. Bareng-bareng ning mau nak dhewe. Ya ayo ade diliki. Ayo, bareng-bareng. Wes bisa kok, wedi aku kok. Bolos kok kowe sing ngerti kok. Yo sa. Kok wis ngono. Yo sa. Kowe ya dikek ya. Yo. Mandi sing gede lek. Kulo ger kula. Gede lek, sing kula niku. Iya. Iya kok. Bedok ngomong kowe. Waduh, Wedi kok. mosok ono lek. Nanan iki ya. Ngomong ora kowe. Tok. Mau. Iku aku sih. Ngarep. Saya ditunggu siji loro teman. Loro. Aman-aman. Oh, nah iki yo. Mbok-mbokane tuyul. Ah, mbok ndol piye lah? Anak babi iku. Wah, bocah Dimasak. Apa?